Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh, bertemu lagi dengan calon nasional calon cowok. Hey. Jawani. Oke, jadi hari ini awan dewe mengagendakan setelah lama ini kita buat konten tentang kuliner-kulineran lagi. Heeh. Ya, Bro. Ya, kita akan mencari kuliner, guys. Ini kita sudah menyeberang Jawa Timur, guys ya. Kita ke Jawa Timur. Kita provinsi. Kita bakalan mencari kuliner-kuliner sekiranya awake dhewe bakalan. Belum pernah mencoba ya. Iso. Yo, kita lanjut aja teman-teman. Karena adalah konten-konten kene iki sing kalian tunggu-tunggu mesti ya. Yo. Sudah dapat, guys. Ini. Ayo, copot iki. Ayo. Bu, sajian apa, Bu? Bubur. Bubur apa? Pecel sambal, telo. Napa? Bu. Mas. Saking merenung. Bubur, Bu, Bu. Bubur. Ayo bubur sak yo. Yo. Tapi mutiara nih, berapa? Sundel. Mutiara. Oh, sundel. Perungku sundel. Apa mutiara mawon? Campur. Campur-campur. Kayak soteng ngono gini buri kok kan. Bagi-bagi aja, ya, Ser. Apa mau ning ibu ribu? Monggo Pak, nek pun kacang ijo, mutiara. Monggo Pak, Bu. Niku lho, sumsum. Monggo Bu, nek purun Bu. Lho, Mbah. Bubur Mbak Sri. Mriki monggo. Nggih, lho bubur, Mbak. Nek bubur. Hitungi bu nggih. Nggih. Kayak sambel bering lho. Sambelnya enak lele. Iya, sambelnya telur. Oke, sambelnya telur. Campur telur kali. Nggih, dewe. Nggih, ndamel sedaya kaya enggak. Apa ning kene? Ana. Bu. Ini pengen rasa lagi kayak uyah ya. Kau kan berarti telur macam itu telur. Kita orangnya agam enak dulu. Buat telur. Yuk nganu nih kok telur tenan nih. Ini bu. Telur rambat tuh gak? Iya. Yuk telur super ini. Pak rambat dong. Iya. Gak terus bayar pak. Mangga. Kalau hitung gue tapi nih. Hitung bu gak? Sampai nih tuh. Mangga, mangga, Kak. Channelnya apa ini? Bubur. Cenil-cenil atau apa? Wih, pesen apa, Cak? Bubur, ya? Enak, enak dia. Enak apa ya? Bubur. Enak. Enak. Maksudnya, gak enak untuk dilupakan. Bajar, aku sak sopan. Jalu. Tapi yo. Yo sendok kono. Mol ora penak yo. Mbok gawe, Mbak gawe. Lah yo. Buk buk ae, Bu. Wis tunggal, Bu. Iki ya iso, Bu, iso. Nggih. Buke tawar campur ora lho. Tawar kok iso campur ora tawar. Bubur bayi enten, Bu. Bubur bayi. Niku sebutan niku. Ditong kok. Sing mangko kok iso nyapa. Lho buke sik, Bu. Nggih, tak paringi. Ora, Bu. Itu apa ora? Gak usah jak, Pak. Ini prosa persis. Orang itu itu. Pak meniki pin kalah ya, Bu. Terima kasih. Hah? Itu dong gua itu apa, Bu? Helm? Doi apa? Gede santan. Itu? Rongebu, guys. Pak kan mesti dia. Eh, dia tahu ya. Gua kira kita sendok sih itu sih men rongebu. Murah ini. Di. Kan dia. Ini goro-goro akeh ki apa? Roh. Apa? Itu ya, Pak. Buka lagi. Ya, Mak. Mak. Rong 1000 lho ya. Apa, Mak? Hmm. Ketamar pura. Mam tingkat, Mak. Apa bungane lho? Yo mentret. Ora lho. Bungane apa, Mam? Nek Pak Jablek gak oleh kiper. Banyak e santen soalnya. Enggak ya pora. Mas aku. Iya ya. Agak sarapan. Ngombe ya kan bajek. Ayo, Bang.
Ya iki terus ning ndi iki? Kana wedhus. Jeneng kulinya. Arek aku pusing anggere banyak brak-brok ngono. Hubungane apa ini? Kalau apa lah? Wedhus me apa lah? Me apa le? Le. Ya Allah. Di kering iki. Iki brak-brok kae. Iki tenan pura. Iki lagi gak kok. Nanti cukup, tapi kering. Iki lho, iki kering. Sedang kok iki. Kering yo tambani mo. Ora iso. Wong senengane. Cukup ngono. Ati dian sapi. Sedang kok. Ya kon sapi. Yo dadi nang. Tarung dian satwasi. Bertarung mo. Bertarung. Piro ngono lho. Jen caplasi matane opo? Tapi abang sapi iki. Lah ndang te kok piro? Elek abang sapi. Lho. Lek to. Mbok ora ora. Elek. Ora ora ora. Oh, abang sapi. Abang sapi. Oh, elek abang sapi. Api. Elek. Wis sapi. Kapanane bangkok terus tak Oh, aku mungkin lagi ngomong. Apa-apa tak del kabeh. Jane enek, tapi nganu, guys. Halo, ciri-ciri kan. Halo. Halo. Eh? Eh, gelem pitik. Gelem. Are. Eh, kilo apa sih? Kilo apa? Kilo apa? Belum puras, teh, rene, yo rene, belum bisa puras, apa? Belum bisa puras, ini aja lah, kita tahu, amit-amit, yo es, mesuain mau yuk, yang kue kesubi yuk, es, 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 es. Cateran sih dia ini. Kagune dicateran pancen dong ngelen. Molas saya Bu. Wah, oh. Capili goblok. Ngojelek lho wis tuwek iponinan mangko sembre. Saya kan germo. Amet amet. Makan gini bari pakes. Kacang nesu ki wetenge ki podan ki. Kene ada jaluk kono. Ya mau. Nesu ae. Belum sih harus. Halah. Tapi kalau lihat bari pa ditelesu. Nesu pengano. Pesas iki. Iya. Piye to permangan iki ya? Wis mung ketelak. Lesu lah, ayo mong. Oh, pejeng. Kowe jajal lupa kene jajal. Jajal. Jajal, Tro. Ngopeng aja terminal. Ora digawe dan lupa jajal, Tro. Sampe lagi nang iki aku wedi. Jajal. Iso wong jorok ya, Tro. Jorok kowe. Ayo. Guys. Makan sini. Makan anu nang kono terminal Cepu. Iya. Jane iki kowe iki yo. Lah yo. Terpal-terpal iki enggak gak gablek. Gablek. Endi iki? Ora digawe. Lho, jenggo tenan. Lah iya. Gaul, wedokan gaul ngene iki. Gaul, jenggote bae ketok. Jepri-jepri kok bibi apa mau? Seleh. Ora kok kaget tahu. Tak kira lanang e. Ora. Tapi wedok mbah yo. Iya ta. Ning kene bobrok kabeh, guys. Yo niku aja di omong-omong. Lah baik kowe kaget ta, guys. Delok kowe sudah didelok jare ngono lho. Wis minum apa es teh? Alah, kotaan, Mbah. Nggih, es teh. Kotaan manut. Es teh sido. Apa diterima? Wis lek kalau plandorne kono. Iya, es teh jo. Kowe ora gablek yang mbuk kotaan. Perlu Dora nek aja lo badok apa nage utang? Perlu. Mangan ayo. Ya nang beli narak kono malah ning kene. Beli narak engko ndi iki? Iki matamu ngarep yo iso ae. Ning kok ngiri kan biasane enak kae, kae nek. Apa gablek layar gablek. Ora tak dowo. Ya ayo. Wow.
Nekone, nekone, nekone. Yang satunya tadi 81. Oh, beda lagi. Iya. Hah? Iya, enggak iso. Lah iya masih ketak promis 30. Enggak kok gendar nih. 267. Ki wong ki ora mas. Apa temu? Itu poni nang ngri poni. Ya benan. Ora maret pun disukses. Mending poni di bang poni rapi ya, Bang. Ya Bu ya. Kok aja. Ya jajan sama nonton gue udah 54. Oke. Betul berapa guys? Kilo cok. Jangkut ibu batak sitok jadi. Jangkut ibu batak sitok. Berakal loh yuk. Gak boleh jalan bang. Aku pegulin. Apa? Nggak kira cowok. Pas aja lo kentel tapi. Enggak. Angel ngomong karo. Wong iki ora ndudur. Dadi Jan. Kok iso kayak ngono iki? Ora arep. Rambutnya di para mendhuwur niki yo lingsone coplok kabeh. Eh, kono mo? Ning ndi? Lho. Nah, oke guys, ya ora. Nah, mangane wis niki ae. Mumpung sak dalan teman-teman, tadi awal dhewe bingung kulineran opo. Lha jangan kesane sing iki. Nah. Iki guys. Apa kira ni bayane juga mampir rene. Lontong iki apa? Lontong sing cepu padangan iki lontong apa karo lontong tak pangan. Nek sudah mau sampai ngene teman-teman jual mampir. Nek sing panggon iki adalah ning terminal. Padahal boleh kulineran anyar angel guys yo. Iya. Akhire yo sing bari panen. Bari panen. Ora apa-apa lah. Apa ning Pak? Kok piro, Bu? Nduk gua iki lho balunge. Mas yo. Nggih. Eh, Mas. Tambah. Iki lho, eh, eh. Ye, opo-opo. Kok piro rambutku sopan, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Rambutku sampean. Yo. Ah, jajal jambak. Oh, lah. Oh, iya. Wah. Jambak gundul. Ya wis YouTube yo. Berapaan? Mas Dimas sudah beri. Nggih, Mas. Tetep mon aku. Nggih. Ana. Anca. Terus gimana? Panas. Gerak, guys. Kok tak kerja-kerja boleh? Kayak tenang. Tak kemo tripod terus gua yo. Ya Allah, guys. Kan guys ya. Kok ini kenapa, Cak? Teman-teman anak grupnya kurang ya? Grupo, enggak benar kira weh ini berapa? Grupo, lu kelu roh, ini tahun yang kira berapa? Tahu no ini orang tek ya apa? Ini berdua lah yuk pita itu nyelot kurung ini apa jenis wongnya? Pite kering ning bu. Pite sampe nok kuru-kuru, Mbak. Pasal gak suro. Kok suro rubar. Aku lo nyosotnya ya. Yes. Jangan sekarat ya. Enak bang mangan. Puyo mesti pra. Ati buat posting neng Facebook ki po. DKM ini pesan. Matang ini pasti otak jadi. Oh iya, ngono kok. Tetulan gue lebih nipis. Dia kan juga kandang loh. Dia kandang loh. Apa? Burung puyuh. Es bangkrut mbak? Iya. Puyuh es bangkrut? Enggak. Enggak sanjipit ya? Sebenernya ngono no ada perkembangan. Empat no berarti. Puyuh aja. Puyuh terus jadi burung. Bite, bangkite, wadus. Terus sapi.
sapi kue. Iya. Sampai pernah ini mas? Anggir kau kayak ini mampir mesti mas. Mampir ini? Anggirnya lagi. Oh, aku sambat pedes. Iya, terlalu pedes dong. Merconan yang geroteng gitu. Oh, buju hebat apa ya? Ada mas muci kari nih gini, jadi sambat pedes ya. Ayo! Pergas, pergas. Pergas. Rumpa tiga. Iya telu ya? Iya. Apa iki mas? Paha tiga, lonong tiga. Terus? Asta tiga. Terus? Rupuk tiga. Rupuk apa? Rupuk eh. Es telu tak? Wes jom. Mirit men ya Allah, 96. 96. Mbok sak black opo le? 96 itu jom. Jablok lonong sita bukan rupuk sak black. Ya lah ngandar kok, ngandar. Terus gue siap nang 4000. Ya tak gege. Enggak usah sesuk nang. Pedhe kurang malah. Kurang. Terima kasih. Turuk suwun. Oke. Nggih. Turuk suwun. Mbah, maksudku. Tur nuwun. Cah iki cacate boso. Kok iso kowe iki aja ngono, Jak. Tak turuk prengos, tak kira ngono. Saiki. Apa to? Ate ngono sih? Bibi apa? Turuk prengos iki. Bibi apa ta? Bibi apa? Ora le. Bibi tebel kowe. Wah, mau diterawang mong. Wis sapa? Karep karep diri pai. Ayo. Sopo cah? Di Sopo? Mantan Pralin PD ya wongnya Sopo guys ini guys tag guys wongnya guys, dono wongnya guys masa iya wong gini ya? Agaknya gini ini tani Elsa, Elsa Mandor Mandor agen kok sabun Elsa guys sabun gatel kok sabun ancan wah, iya sabun ratus anu bro kontennya sepulanya beliur ya kadang awal dhewe pengen konten nopo ki sore ngene iki ada kulineran opo piye terutama di bidang kuliner teman-teman. Dadi ini cepuke enak yo yo kuwi ya ono kan. Aku baru nang talobat iki. Kok wong bingung. Kamu mau talobat? Iya, dino pengen telu iki wis pengen minum. Loro. Esuk gak awan. Awan biar rasane. Flu. Flu. Yo ora meriang. Nek ora penak yo. Ngapu ae iso. Ya cek. Wah, prei prei. Ya ora mlebu ae to. Yo. Ya. Sak matine pokoke. Ora mati ora ijek mlebu, guys. Lah, nek pengen prei yo soai ban prei to. Ora prei prei ra kok. Oh, kan. Mau prei kan tak kaya sawan pisan ae. Eh, tiba mapi apa tol? Apa? Mapi apa tol? Soalan pengen pindu ya. Eh, rongulan pindu le. Saulan oke. Rongulan le. Iya. Terus rongulan pindu tuh. Saulan pindu. Saulan pindu ya. Stop kode lah, guys. Ya pernah setiap pekerjaan ada konsekuensinya masing-masing. Sepenting yo nek loro ki ya nek sebab dan akibat. Tapi cek sih. Enggak, aku selama cek kuat yo. Cek melok. Iyalah. Kecuali loro tenanan lah. Wah. Tapi orang tenang yuk, yuk tak konten parah nih kawan no. Ya aku mikir. Kawan no kembang mayang mereka. Ya aku mikir makan aku mau beli duit ya dek. Pergak mau busi aku loro. Guys. Oh gila buat cek rumah orang enek mati gue. Jadi mau beli duit guys. Iya. Harus selalu jujur. Seperti? Seperti saya lah. Iya. Beli duit seperti? Gak mau lah. Ya. Karo. Sopo. Oh. Oh. Sopo. Lawo. Sopo. Sopo. Ayo, lawa. Mau, sing mari nyebut lawa iki mau. Yo, arek yo. Ngene iki sesuk tekone. Tapi nek lawa gak teko nggae mung kangen kuwi lho. Di obate wis. Opo? Sabun anu sabune gemek sing cilik. Lah terus tuku opo? Tuku minyak telon. Minyak telon. Yes, guys, ngono yo iki. Ah, sale. Kunci motore. Kita pulang dulu teman-teman. Ditunggu konten kita besok ya. Kita bakalan anu ini besok seru-seruan sama Mas Nono Ayam. Yo. Soalnya Mas Nono Ayam bakalan ikut kita konten. Istirahat.
saja lah besok bakal kita ngapain. Iya berah. Mas Nono vlog kene ngoten. Iya lah. Besok doa ngapain nih? Iya lah. Oh, jadi bisa aja. Heeh. Ngapain? Bisa aja. Mas Nono. Itu gua kena kita besok.